Sallallahu Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala bayanut tariq alladhi ya'rifu bihi al-insanu uyuba nafsihi. Bayanut tariq utawi ikiku keterangane dalan, penjelasan mengenai cara alladzi ya'rifu kang dadi ngerti bihi kelawan tariq al insanu sapa menungso uyuban nafsihi ing cacat-cacat awake dhewe insan. Jadi ini kita akan membahas cara seseorang mengetahui kekurangan atau mengetahui aib yang ada pada dirinya. Kalau kemarin diterangkan tanda-tanda hati yang sakit itu apa? Lah sekarang cara mengetahuinya bagaimana? Kalau tanda-tanda itu sudah disebutkan A, B, C tuh. Tapi cara mengetahui tanda itu bagaimana? Nah, sekarang kita bahas. Yang jadi perlu digarisbawahi, ini cacat diri kita harus kita ketahui. Ya. Mencari kekurangan diri sendiri itu harus diusahakan. Itulah kunci riyadhatun nafas. Membina mental kita ya di situ. Jadi bukan kok malah menutupi, mengabaikan, menutupi atau menutup-nutupi. Bedanya menutupi karo menutup-nutupi apa jal? Nek menutupi itu sekali tak tutupi ya, terus ditutup biasa masih ketahuan ya ben gitu. Tapi kalau menutup-nutupi berarti itu berusaha keras jangan sampai terlihat orang. Enggak, konteksnya itu ya kekurangan diri itu harus dicari, bukan dihindari. Iklam ngerti ya sapa sira anallaha ing sak temene Gusti Allah azza wa jalla iku idza arada nalika ngersakake sapa Allah bi abdin kelawan siji kawula khairan ing kebagusan kang sempurna basara mongko meruhake memperlihatkan sapa Allahu ing abdin bi uyubi nafsihi kelawan cacat-cacat awak dhewene abdin faman mongko utawi sapane wong iku kanat lamun ana apa basiratuhu peningal latine man ana iku nafidatan iku tembus nafidatan iku tembus tegese urip lam takhfa mongko ora samar alaihi ngatasé man uyubuhu apa cacat-cacate man faida arafa mongko nalika wis weruh sapa man al uyuba ing cacat-cacat mau amkana mongko dadi mungkin hu ing man apal ilaju nambani walakin aktarul khalqi tetapi utawi akeh makhluk akeh menungso jahiluna iku padha ora ngerti kabeh bodho kabeh bi uyubi anfusihim kelawan cacat-cacat awak dhewe ne khalqu yara ningali utawa mandang ahaduhum sapa salah swijine khalqu al-qadha fi aini al-qadha ing kotoran blobok bahasa Indonesiane blobok iku apa? Kotoran di mata iku lho. Blobok kotoran blobok fi aini akhihi ing mripat
dulure ahad wala yara hare ora weruh sapa ahad al jad'a ing gelugu ing pohon gelugu ing batang pohon fi aini nafsihi ing dalem mripat awak dhewe ne ahad. Faman mongko utawi sapane wong iku arada lamun ngarepake sapa man amja ifa ing yen to ngerti sapa man uyu benafsihi ing cacat-cacat awak dhewe ne man falahu mongko iku keduwe man arbaatu turuqin utawi papat pira-pira dalan. Begini Allah itu, jadi kita membahas cara kita bagaimana kita mengetahui kekurangan kita. Allah itu kalau menghendaki kebaikan pada seseorang, pasti Allah menampakkan kepada seseorang itu cacat-cacat yang ada pada dirinya. Nek kue digawe gandeng Gusti Allah, dikersakno gandeng Gusti Allah, ya kue nanti tahu kekurangan. Irungku pesek, piye carane mau macak nek irungku pesek iku macake piye begitu. Model misalnya wajah, bentuk wajah seperti apa, engko cukure rambutnya piye. Wong cukur rambut itu yo sesuai dengan wajah barang deh gitu. Kowe gak tau mikir ya. Anjen ora aradallahu bika khairan niku. Ora. Jadi oleh Allah ditampakkan cacatnya ya. Kalau sudah ditampakkan, diperlihatkan, orang ini baru bisa memperbaiki kekurangan cacatnya itu tadi itu. Tapi sayangnya banyak orang justru sebaliknya. Kata Bang Haji, apa? Kuman di seberang lautan itu tampak, tapi gajah di pelupuk mata tidak tampak. Kuman di seberang lautan blobok nek mripate kancane iku roh, tapi gelugu nek ngarepe mripate ora roh. Aksar mas seperti itu. Oke, kalau begitu bagaimana cara mengetahui? Ada 4 cara kita bagaimana mendeteksi kekurangan yang ada pada diri kita. Al-awwalu taikang pertama iku ayat lisa yen to lungguh sapa man baina yadai syaikhin ing dalem ngarepe guru basirin kang awas, kang bisa mirsani buyo bin nafsi kelawan cacat-cacat awake, muttaliin kang bisa ningali ala khufayal afati ing atase samar-samare afat musibah, wa yuhaqimah lan jaluk hukum, minta penilaian sapa man hu ing syekh fi nafsihi ing dalam awak dhewe man, wayat ba'a lan yen to anut sapa man isyaratahu ing isyarae utawa petunjuke syekh fi mujahadatihi ing dalam mujahadahe man. Wahada utawi iki awal iku sya'nul muridi, tingkai murid ma'a syaikhihi sertane gurune murid, wa tilmidhi lan tingkai murid ma'a ustadhi sertane gurune tilmid, fayu'arrifu mongko aweh weruhu ing murid ustadhu sapa gurune murid, wa syaikhuhu lan tegese gurune murid uyuba nafsihi ing cacat-cacat awak dhewe murid, wa yu'rifulan aweh weruh sapa syekhu ing murid tariqa ilajihi ing dalan utawa cara nambanine aib. Wa hada utawi iki syekh iku qad azza temen wis langka apa syekh fi hada zamani
qad azza iku temen wis langka fi hadza zamani apa wujuduhu wujude syekh. Cara pertama kita mengetahui cacat kita itu apa? Ya menghadap kepada guru yang punya mata hati yang tajam, yang bisa menunjukkan kekurangan kita, atau kita sengaja meminta penilaian kepada guru kita itu, terus kemudian memberi petunjuk, kita ikuti petunjuk bimbingannya itu. Nah, persis ini murid sama guru, jadi nanti ditunjukkan kurangnya apa gitu. Tapi yang seperti ini zaman Imam Ghazali langka. Kalau zaman kita sekarang mustahil. Biar zaman Ghazali langka, zaman sekarang mustahil. Tapi semangatnya harus tetap ada. Piye? Kita itu ini biasanya di lingkungan ini kiai-kiai sing perhatian terhadap riyadhatun nafs seperti ini itu biasanya sengaja golek sowan kiai, maksudnya apa? Istilah ini sing sowan iki luru pentung. Jadi cari apa? Pukulan. Jadi sengaja menghadap kiai sepuh supaya dapat marah, supaya dimarahi. We ijih ana krungu ana wong suwan kiai maksudnya supaya untuk amok seperti itu. Gak tahu krungu ah? Aku krungu wonge wis do mati. Lah kowe arep-arep krungu kok aku, keri-keri rawani ya. Jadi dulu itu ada tradisi santri-santri senior yang sudah kiai di lingkungannya masing-masing itu sengaja sowan kiai sepuh untuk apa? Untuk mencari marah, supaya dimarahi. Itu istilah kasarnya begitu. Ya, minta supaya diberitahu uyuban nafsi. Semangatnya seperti itu. Semangatnya yang disampaikan di sini itu. Tentu saja yang dimaksud Imam Ghazali tidak sesederhana itu. Lah kowe sowan setahun pisan bagaimana go sampean guru tahu cacatmu, kan begitu. Yang dimaksud ya intensif tentu saja Imam Ghazali, tapi setidak-tidaknya semangat itu ada. Pada masa saya masih menangi. Lah kowe wis gak menangi ya. Ana sowan kiai malah biasane kepengen sing asale ora entuk dadi entuk, mencari legitimasi. Kok kiai iki malah khawatir, kiai iki ketoke kita punya ingin melakukan sesuatu, aja sowan niku gene yo ketoke ra entuk. Golek kiai sekira-kira entuk. Akhirnya gitu. Jadi nyetel kiai, dicari kiai sing ngentokno gitu. Apapun alasan ngentokno. Alasan ngentokno itu. Berarti memang problemnya itu bukan bagaimana caranya, tapi bagaimana membalik persepsi kita bahwa cacat diri itu harus dicari, bukan dihindari. Nah itu nek cara siji loro telu papat itu ya nanti tentu saja setelah kita merubah. Wes nomor siji langkah, nek langkah piye? Asane utawi cara kang kaping pindho iku aniyat lubayen to golek ari sapa man sodikon ing kanca sodukon kang jujur basiron tur kang ngerteni mutadayyinan kang cekelan agama fayansibanuli netepake sapa mandu ing sodik raqiban ing wong dadi pengawas, dadi ngawasi ala nafsi ing atase awak dhewe neman
liyulahido supaya ngawasi sapa si Sotik ahwalahu ing tingkah-tingkah iman wa af'alahu lan tumindak iman. Fama mongko utawi perkara kariha kang gedeng sapa Sotik ing mah min akhlaki saking akhlake budi pekertine man wa af'alihi lan tumindak iman wa uyubihi lan cacat-cacate nan albatinati kang batin wa dhahirati kang dhahir yunabihu iku ngelingake sapa si Sotiku ing man alaihi ing atase man fahakada mongko hale kaya mengkono yunabihu kana ana apa kelakuan iku yafalu tumindak sapa al aqyasu wong-wong kang cerdas wong kang limpat al kabirulan para penggede min a'immatid dini kang saking imam-imame agama. Kana ana sapa Umar Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iku yaqulu ngendika sapa Umar ngendikane rahimah muga melasi sapa Allahu Gusti Allah imro'an ing awak-awakan suwiji ahda kang nuduhake sapa imro'an ilayah marang ingsun uyubi ing cacat-cacat ingsun wa kana lan ana sapa Umar iku yasalu takon sapa Umar Salmana ing sahabat Salman Al-Farisi an uyubihi saking cacat-cacate Umar. Falamma qadima sangka selangsane wis teka sapa Salman teka sowan alaihi ngatasé Umar kala mongko takon sapa Umar lahu maring Salman ma iku apa alladzi utahi perkara balago kang tumeka apa maka ing sira ane saking ingsun mimma kang saking perkara takrohu kang gedeng sapa sira hu ing ma fastaghfa no mongko ngaling-ngalingi mongko menghalang menutup-nutupi sapa Salman fa'alaha mongko nuli bujuk-bujuk sapa Umar alaihi ing atase Salman faqala nuli ngucap sapa Salman balagha tumekani ing ingsun anaka apa sak temene sira Umar khalifah iku jamak ta wis ngumpulake sapa sira baina idamaini ing dalem antarane lawuh loro dua lauk pauk alama idatin ing atase siji rampadan siji jamuan makan wa innalaka lan sak temene iku keduwe sira hullataini utawi pakaian loro hullatan laka hullataini ana pakaian loro khulatan rupane pakaian siji binar hari ana ing wektu rina wa khulatan lan pakaian liyane bilali kanggo ing wektu wengi kala ngendika Umar wa hal balagha ana tumeka ka ing sira weru hada seliyane iki jamak ta kala jawab sapa Salman la ora weru hada faqala mongko ngucap sapa Umar amma hadani amma elingo amma hadani anapun amma pasit ya anapun utawi iki perkara loro jamak ta lan khullataini iku fakat kafaitu mongko iku temen wis nyukupi ingsun huma ing hadani wa kana lan ana sapa Umar iku yasalu takon sapa Umar Hudzaifah ta ing sahabat Hudzaifah al-Yamani wa yaqulu lan ngucap sapa Umar lahu maring Hudzaifah ngucape anta utawi sira iku sahibu sirri Rasul iku wong kang nyimpen rahasiane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil munafiqina ing dalem masalahe wong-wong munafik. Fahal taro mongko ana ta ningali sira alaya ing atase ingsun sayan ing suwi-wiji min atharin nifaqi kang saking bekas-bekas utawa labet-labete kemunafikan. Fahu titik fahuwa mongko utawi Umar ala jalalati qadrihi
ing atase luhure derajate Umar wa uluwi mansobihi lan dhuwure kedudukane Umar iku hakadha hale kaya mengkene jalalati qadri kanat iku ana apa tuhmatuhu apa curigane Umar curiga li nafsihi maring awak dhewene Umar radhiyallahu anhu hakadha iku kaya mengkono ya kanat ana apa tuhmatuhu li nafsihi radhiyallahu anhu fakullu man mangko utahe saben wong kang ana sapa man iku aufaro luwih sempurna aklan apane akale wa ala apane man soben derajat karena mangko ana sapa man iku akal luwih sithik apane ijaban oleh banggaake oleh nyombongake wa agamalan luwih gedhe apane ittihaman oleh curiga li nafsihi marang awak dhewe man illa anna hadza mung wae sak temene iki man aidon halimaneh iku qad azza temen longko apa hadza faqalla nulis sithik fil asdiqa ing dalem kanca-kanca man sapa wong yatruku kang ninggal sapa man al mudahanata ing mertambuh itu bluboh cuek fayukhbiru nuli ngabari sapa man bil aibi kelawan cacat au yatruku ta ninggal sapa man al hasada ing hasud drengki fala yasitu mengko ora nambahi sapa man ala qadril wajibi ngatasé kadar kewajibane fala takhlu mengko ora sepi sapa sira man yang jujur objektif memang kita minta untuk menunjuk menjadi pengawas diri kita ya. Aku nek ono anune koreksi yo gitu ya dan tulus kita memintanya tulus bukan basa-basi. Dia sendiri memang menerima permintaan itu secara tulus, terus ngawasi. Kalau memang melihat dalam diri kita ada cacat, zahir maupun batin, dia mengingatkan. Dan ini tradisi orang-orang ulama-ulama, orang-orang cerdas dulu seperti itu. Umar bin Khattab itu selalu berkata, kalau ada orang yang mau menunjukkan cacat kekurangan diri saya, semoga dia selalu disayang oleh Allah. Jadi dia berharap supaya orang menunjukkan cacatnya. Khalifah sampai begitu. Salman misalnya, Salman Al-Farisi itu, Man Salman, saya coba sampai kumpulkan informasi apa cacat dan kekurangan ya, nanti datang ke rumah, ke istana nemui saya. Terus ketika Salman sudah datang melaporkan, Salman terkesan menutup-nutupi. Mboten pun saya baginda Khalifah Amirul Mukminin, sudah dengan ini secara pribadi maupun secara jabatan sudah saya malah ngamuk kan, Sayyidina Umar, kowe tak kongkon bukan untuk menutup-nutupi, nggih nek ngoten malah diamuk, nggih nek ngoten nggih kula terus terang mawon. Nah ngono terus terang jenengan niku sing kula krungu nek mangan lawae dobel. Yo mangan opor, yo sate. Nah, ngeten niku mboten gathuk, dadi rasan-rasan wong. Oh ngono, ya siap. Terus apa maneh? Jenengan niku katanya punya baju kebesaran yang dipakai sebagai pejabat niku kalih. Baju siang karo baju malam. Ngene niku berlebihan itu. Kudune siji yo dina ya wengi ya iku.
udan rendeng ketika nggih kudune niku. Ngono, ya matur nuwun nek ngono. Ngene ya cocok. Ora kok. Jadi presiden dikritik nganyari mobil. Gue kere ra karuan ning ya presidene waduh lho iki wis pira-pira mobil ini regane murah membela diri. Pejabat. Nah, itu berarti bukan soal caranya, tapi soal membalik persepsi itu. Bahwa kurang. Sayyidina Umar tanya kepada Hudzaifah Al-Yamani. Jadi ada seorang sahabat namanya Hudzaifah Al-Yamani. Oleh Rasulullah, ini sudah pernah saya singgung ini sosok sahabat. Hudzaifah ini menjadi penyimpan rahasia Rasulullah, khususnya terkait siapa munafik di sekeliling Rasulullah. Jadi pernah dipanggil Rasulullah, Hudzaifah, saya lihat kamu ini orang yang pandai menyimpan rahasia. Saya beritahu, bukannya saya itu tidak tahu siapa orang munafik yang mengelilingi kita. Saya tahu. Atas dasar wahyu diberitahu oleh malaikat Jibril atas perintah Allah. Tapi saya dilarang untuk mempublikasikannya. Oleh karena itu sampean catat siapa-siapa yang munafik. Itu. Tenan, Neng ini catat tapi jangan ungkapkan. Akhirnya betul ketika Rasulullah wafat, nah Hudzaifah ini menjadi orang penting. Jadi cucukannya sahabat beliau. Tapi sebagaimana prinsip ilmu jarh wa ta'dil dalam hadis dulu itu. Ilmu hadis kita belajar jarh wa ta'dil itu menilai cacat dan menilai adil perawi. Itu Hudzaifah, kalau tanya Hudzaifah, siapakah orang-orang munafik? Itu juga cerita deh. Oleh karena itu para khulafaur rasyidin kalau mau ngangkat pejabat itu ketemu dulu sowan Hudzaifah. Wahai sahabat Hudzaifah, saya butuh gubernur di wilayah sana. Saya memilih si A. Kira-kira menurut panjenengan ada ndak ini dalam catatan jenengan ini masuk dalam catatan orang munafik yang yang diinformasikan oleh Rasulullah. Oh, nggih, sana semawan berarti ini indikasi munafik. Jangan ganti aja. Kalau ini bagaimana? Ya, monggo, tidak ada itu. Silahkan diangkat. Itu caranya diklarifikasi saja. Tidak terus Hudzaifah terus bocorkan rahasia. Oh, berarti Rasulullah salah nunjuk orang ini. Ini si A, si B, si C ini orang-orang munafik. Ya, sudah, tidak usah babi bu, tangkapi saja. Tidak. Nek ngono kan Nabi salah mengkader orang itu. Sudah, Hudzaifah jadi kalau sekarang namanya fit and proper test di DPR, dipanggil di DPR itu. Nah, rekam jejaknya, track recordnya begitu. Kalau dulu tanya Hudzaifah. Ketika Hudzaifah meninggal, bingung sahabat-sahabat ini hendak kemana bertanya itu. Umar bin Khattab tanya sama Hudzaifah, wahai Hudzaifah, engkaulah penyimpan rahasia yang dibocorkan oleh Rasulullah siapa-siapa munafik. Nah, saya mau tanya, aku ki ana potongan munafiknya bareng ta ora? Gitu. Bayangkan Umar yang disepakati jadi khulafaur rasyidin. Ternyata dia itu mencurigai dirinya sendiri terjangkiti virus corona, terjangkiti virus kemunafikan. Jadi jangan, kesimpulannya ya, orang yang cerdas, orang yang mulia itu semakin besar kecurigaan pada dirinya.
semakin mencurigai dirinya. Sampean kok merasa baik-baik saja dengan diri sampean, itu berarti sampean bermasalah. Merasa tidak masalah, itulah masalah. Baik, lah sekarang golek kanca ngono iku sing iso terus terang mengabari, yo langkah juga akhirnya. Biasanya ketemu kanca iku gak mentolonan. Ngerti kekurangannya sampean, gak mentolok kondo. Yo ana kalane sakake, ana kalane golek duwe kepentingan, ana kalane sungkan kan gitu. Jadi dia menengahe, wis mbok peseni, aku ngandani masukan-masukan ya kekuranganku. Dia bilang iya, gitu, mengiyakan. Tapi ketika saatnya dia, yaitu menengahi, tidak menunjukkan. Jadi dia tidak berani menunjukkan dengan berbagai alasan. Kalau tidak seperti itu, sebaliknya, ono konco memang dasarnya hasud. Jadi kue wis apik-apik jika ndak no elekmu. Jadi yang satu tadi terlalu menutupi ya, kekurangan kita. Terus yang kedua ini, wah kekurangan kita dibesar-besarkan. Ya podo gak objektif. Jadi di mata orang teman yang di mata teman sing gak mentolo itu sampean diceritakno apike terus. Di mata orang yang hasud diceritakno eleke terus. Mulakno peta wong iki, makanya peta mana kawan mana lawan itu penting. Misalnya sampean iki kancaku, urusan apa? Urusan ngaji kanca, nggih. Mangkat bareng, mulai bareng, diampiri. Tapi urusan jodoh, iso musuh. Kon berteman menjadi kawan di bidang ngaji, tapi bisa menjadi lawan di bidang jodoh. Bisa begitu, harus paham itu. Enggak yang ngono. Ana kancane siji, yang lain teman yang lain itu golekno jodoh sampean, dijodoh-jodoh. Adike ditawakno, ya ditawakno sampean. Itu teman dalam mencari jodoh. Tapi kayaknya ngerusoi kowe anggere arep mangkat ngaji diampiri jak ngopi kan itu. Jadi dalam teman mencari jodoh tapi lawan dalam ngaji. Ya, peta kawan dan lawan ini penting begitu, sehingga kritikan orang kepada kita ini kritikan yang membangun apa kritikan yang merusak itu. Terukur apa tidak gitu. Wes wa lihada krono iki falatahlu karena ana sapa Daud Atoi, Imam Daud Atoi iku koti antazala temen nyingkreh utawa menjauh, nyingkreh menjauh anasa ngedoi anasa ing para menungso. Fakila mangko ditakonake lahum maring Daud apa lima krono apa la tu khalid ora nyrawungi sira anasa ing para menungso. Fakola mangko jawab sapa Daud, wa ma utawi apa iku asmaun tumandang nglakoni sapa ingsun bi aqwamin ing pira-pira kaum yukhfuna kang padha ngumpetake nyamarake sapa aqwam ani saking ingsun uyubi ing cacat-cacat ingsun. Titik fakanat mangko ana apa syahwatu Dawid dini apa keinginane wong kang duweni padha duweni agama iku anyatana bahu yen to padha eling utawa sadar sapa Dawidin li uyubihi marang cacat-cacate Dawidin pitanbihi ghairihim kelawan oleh ngelingake liyane Dawidin.
Waqat ala temen bali abwal amru perkarane fi amtalina ing dalem sepadane kita illa anna abwadul khalqi maring sak temene paling dibendunine paling digedingine makhluk ilaina maring kita iku man wong yan sohu kang paring nasihat sapa manna ing kita wa yu'arifulan alih weruh sapa manna ing kita uyubana ing cacat-cacat kita wa yakatulan meh parek-parek apa hada iki abwadul khalqi ilaina iku an yakuna yen to ana sapa apa hada iku mufsihan iku jelasake anduk fil imani saking lemai keimanan fa innal akhlaqa krana sak temene budi pekerti asayyi'ata kang Allah iku hayatun iku pira-pira ula gede berarti noko wa aqribulan kala jengking laddaatun kang ngentupan kang banyak ngentup iku apa bahasa Indonesia bisa iku racun nek bisa itu nek mengentup apa masuk membisa bisa itu racun diserang digigit kala jengking dia Pak No itu sengat sangat lada ya memang benar lada damu khaitin itu damun ladaun damu khaitin itu yang menyengat cawe itu menawa naik hati sedut menyengat falau nabbaha mangko lamun ngelingake nak ing kita sapa munabihun wong kang ngelingake suwiji ala anna tahta saubina ing atase sak temene iku ing dalem ngisore pakaian kita akroban ana kala jengking lataqallatna mongko yekti ngalungake menganugerahkan kita minhu saking man minatan ing peparing utawa anugerah wa farihna lan bunga sapa kita bihi kelawan man wastaghalna lan kedungkul sibuk sapa kita bi izalatil aqrabi kelawan ngilangake kelawan gusah kala jengking mau wa ibadiha lan ngadohake aqrab waqat lihalan mateni aqrab wa innama nikayatuha hale angin pestine utawi oleh natoni aqrab alal badani iku ing atase badan wayadumulan langgeng apa alam larane nikayah yauman ing dalem sedina famanuli mangsa dunahu kang kurang sedina wa nikayatul akhlaqi utawi oleh natoni akhlak aradiati kang ina ala somimil qalbi ing atase telenge ati ing atase relung hati iku akhsa luweh dikuatiri anta tuma angin to langgeng apa nikayah badal mauti ing dalem badane kematian abadan ing dalem selawase au alatan utawa ing dalem pira-pira ewu minasinina kang saking pira-pira taun Suma inna kari-kari sak temene kita iku la nafrahu ora bungah kita ora seneng biman kelawan wong yunabihu kang ngelingake sapa manna ing kita alaiha ing atase akhlakir radhi'ah wala nastagilulan ora ketungkul kita bi izalatiha kelawan ngilangake akhlakur radhi'ah bal nastagilu balik ketungkul sibuk kita bi muqabalatin nasihi kelawan ngadepi wong kang nasihati mau bimisli maqalatihi kelawan sepadane ucapane nasih fanaqulu nuli ngucap kita ngahumaring nasih ngucape wa anta hale utawi sira aidon hale maneh kaya ingsun
iku tasna'u nglakoni sapa sira kaita ing mangkene perkara wa kaita lan mangkene perkara wa tusgilu lan nungkulake na ing kita apa al adawatu muswi ma'ahu sertane nasih anil intifai ninggal saking ngalap manfaat binusihi kelawan nasihate nasih wa yusbihu lan nyerupani apa ayakuna yen ta ana apa dalika mengkono istighol mingko sawatil qalbi saking atose ati allati asmarat kang buahake kang nukulake ha ing kosawah apa kathrotu dzunubi akeh dosa wa aslu kulli dzalika utawi pokoke saben mengkono lastagilu iku full imani lemahe keimanan panas alu mengko nyuwun kita Allah azza wa jalla ayul hima ing yen bareng ilham sapa Allah na ing kita rusdana ing benere kita wa yubsira la wa yubasfira lan aweh lan ningalake sapa Allah na ing kita biuyubina kelawan cacat-cacat kita wa yusgilana la yusgiluna lan nunggulake sapa Allah na ing kita bimudawatiha kelawan nambane uyub wa yuwafiqalan nulungi sapa Allah na ing kita lil qiyami maring nglakoni bisyukriman kelawan matur nuwun marang wong yutliu kang aweh weruh sapa manna ing kita ala masawina ing atase cacat-cacat kita bimanihi kelawan anugrahi Allah wa fadlihi lan tegese anugrahi Allah. Tadi disebutkan cara yang kedua mengetahui cacat diri kita melalui teman, sengaja meminta teman untuk mengkritik, menyampaikan secara objektif. Tapi ya itu tadi, biasanya koncone gak tegel, gak mentolong, akhirnya diam. Atau koncone hasut, akhirnya dibesar-besarkan kekurangan kita, menteror kita. Oleh karena itu, Imam Dawud At-Ta'i, ya, karena kondisinya dilematis, lala apa boleh konco, dikon ngandani cacate dhewe menengahi. Nek ora malah nek gonduk sakarepe dhewe ditambah-tambahi. Ya wis akhirnya Imam Dawud At-Ta'i i'tazala anin nas, menyingkir dari pergaulan. Lunga uzlah gitu. Ditakoni kenapa? Ya iku mau. Lah aku gak tahu dirasani wong re gitu. Ya, jadi ulama-ulama kita itu sangat berambisi mengetahui kekurangan dirinya. Beda karo awake dhewe. Justru orang yang menunjukkan kekurangan kita itu menjadi musuh kita. Itu kenapa? Ya karena iman kita lemah. Kalau saya mengatakan tadi persepsinya harus dibalik itu. Imannya karena imannya lemah itu tadi. Akhlak buruk pada diri kita itu menurut Imam Ghazali seperti ular dan kalajengking yang siap menerkam kita. Gampangnya ini, kalau di bawah pakaian kita, di samping, di belakang tempat duduk kita ada ular mengancam keselamatan kita. Kalau jengking siap menyengat kita. Terus ada orang menyadarkan, memberitahu hati-hati ada ular, hati-hati. Kan matur nuwun. Terus kita nanti setelah berterima kasih berusaha membunuh ular itu kan menjauhkannya itu. Padahal ancaman ular, ancaman kalajengking itu hanya mengancam tubuh kita. Dan tubuh kita itu umpama betul-betul tersengat ular, digigit ular, tersengat kalajengking, itu paling efeknya hanya berapa hari sakitnya, habis itu sembuh, selesai. Utawa paling matilah, umpama mati kena bisanya ular berbisa, mati, wis mati selesai. Setelah kematian tidak ada urusan karena digigit ular. Sedangkan akhlak tercela yang ada pada kita itu
ada orang menunjukkan kepada kita, malah apa yang kita apa respon tanggapan kita? Malah ora membela diri. Kuwi yo ngono malah nemen aku piro-piro ini. Seberapa ada itu orang yang lain lebih sana. Dikandani saja supaya sampai memperbaiki diri ya malah nyalahno. Biasanya itu opsinya satu, membela diri. Ya intinya membela diri. Ada kalanya meminimalisir gak seperti itulah itu berlebihan itu. Yang kedua membantah. Ora. Yang ketiga mencari kambing hitam. Yang sana itu malah lebih nemen, saya enggak seberapa itu. Ini respon salah semua. Harusnya piye? Ya matur nuwun dikandani. Soalnya apa? Kalau tidak matur nuwun, akhlak ini mengancam kita dan ancaman bahayanya itu berlaku justru setelah kematian kita. Iso dadekno mlebu neraka. Sampeyan dicokot ula, dientup kala jengking, mati maksimal mlebu kuburan. Tapi sampeyan duwe akhlak sing tercela sampai akhir hayat, iku iso dadekno kowe mlebu neraka, ora kok kuburan. Ayo, ancamannya lebih besar. Jadi kudu matur nuwun ya, memang ini berat. Makanya Imam Ghazali dengaren di bagian ini berdoa, fanaskurullah azza wa jalla an yulhimana rusdana. Dengaren berdoa. Tidak biasanya, karena tahu ini berat itu. Imam Ghazali mungkin bisa bilang begini, bisa mengajari kita begini. Apakah bisa mempraktekkan? Saya mengajarkan ini bisa sampai jadi paham. Saya juga tidak paham. Tapi apakah bisa mempraktekkan itu? Gue buat cerita no kancanan yang ngono. Ya makanya dilengkapi doa itu. Serius, dengaran Imam Ghazali itu. Atoriku utawi coro asal itu kaping telu iku an yastafida yanto ngalap faedah. Sapa man makrifat takmiyu binafsihi ing ngerteni cacat awak dhewe man min alsinati a'daihi saking lisan suwe ucapane musuh-musuhe man. Fa inna aina suhti krana sak temene peninggal musuh, peninggal permusuhan iku tubedi bisa ningalake apa aina suhti al masawiyah ing pira-pira Allah cacat. Wala alla intifa'al insani lan menawa-menawa oleh ngalap manfaat seseorang biaduin kelawan musuh musahinin kan hasud, musahinin kan dendam haqidin kang dendam yulakiru kang ngilengake sapa aduhu ing insan uyubahu ing cacat-cacate insan iku aksaru luweh akeh minintifaihi katimbang oleh ngalap manfaat insan bisa tikin kelawan kanca mudahinin kang mertambuh kang cuek yusni kang melem terus sapa si sotik alaihi ngatasi insan wayamdah ulang tegese muji sapa si sotiku ing insan wayufi lan nutupi sapa sotik anhu saking insan ayo bau ing cacat-cacate insan illa anak top amung wae sak temene watek iku majbulun dicitak utawa diwatekake ala takdibil aduwi ing ngatasé ngarani goroh ing ngatasé menilai dusta musuh waham lima lan ngarahake perkara yakulu kang ngucapake sapa aduhu ing ma'alal hasadi ing ngatasé drengki. Walakinil basiru tetapi utai wong kang awas iku layak lu ora sepi sapa basir anil intifai saking ngalap manfaat bi qauli a'daihi kelawan ucapan musuh-musuhe basir
fa inna masawiyahu krana sak temene cacat kekurangane basir iku labuda mesti apa wa antan tasira yen to sumebar apa ya masawi viral ala alsinatim ing atase lesan-lesan utawa ucapane a'daihi. Cara ketiga, cara kedua tadi sengaja menyuruh teman untuk menunjukkan kekurangan dan cacat kita. Kalau ini pun sulit karena tadi disampaikan gak mentolong utawa kementolon. Sekarang cara ketiga, mencari cacat kita dari pernyataan lawan-lawan kita. Fa inna ainas suhti tubdil masawi. Karena kebencian itu memang memperlihatkan kekurangan. Nah, kita gunakan prinsip ini bukan untuk menyerang musuh, tapi untuk mengetahui cacat kita. Gitu. Nek golek kanca sing gak mentolo, gak ana utawa justru ana kementolon, ya golek musuh saiki. Musuh sing mengetahui cacat kita. Maka ada pepatah intifaul insan bi'atuwin musyahinin yudzakiruhu uyubahu aktsara min intifaihi bisadiqin mudahinin yusni alaihi. Jadi yang biasa itu pepatah bilang begini, musuh yang cerdas itu lebih berguna dibandingkan teman yang bodoh. Musuh yang cerdas itu lebih berguna dibandingkan teman yang bodoh. Kurang lebih seperti ini. Jadi musuh sing ngelek kue itu luwih akeh manfaate bagi kue, jadi kamu, daripada konco sing ngelem terus. Neng sayangi wateke menungso iku mesti mendustakanmu musuh. Apa sing diomongno musuh aja ndek ora seneng karo aku re. Padahal yo sing diomongno iku sing kudu mbok luru. Nah, biasanya kita memang begini, mencari informasi apa komentar lawan kepada kita. Tapi biasanya bukan untuk mencari kekurangan, tapi untuk dilawan. Apa komentar lawan terhadap kita? Serang, balas kudu lebih. Nah, itu tadi soal du'ful iman kalau persepsinya begitu. At-tariqur rabi utawi cara kang kaping 4. Ini berarti cara yang keempat. Terakhir iki nek gak ketemu terakhir iki mulai tenan iki. Siap-siap mlebu neraka. Iku an yukhalita yen to nyrawungi sapa man annasa ing para menungsa. Fakuluma mangko utahi saben perkara ro'a kang ningali sapa manhu ing ma dianggep dinilai madmuman ingkang tercela fima ing dalem perkara bainal khalqi kang ing dalem antarane para makhluk fal yutalib mangko becik numriya sapa man nafsahu ing awak dhewe man bihi kelawan ma wayan sib lan nisbatake sapa manha ing nafsahu ilahi maring ma fa innal mu'mina krana sak temene wong mukmin iku mir'atul mukmini dadi kaca brenggolone dadi cermine sesama mukmin faya mongko ningalana sapa mukmin ya min uyubi ghairihi saking cacate liyane mukmin uyuban nafsi ing cacat awak dhewe ne mukmin wayak lamalan ngerti sapa si mukmin anak tiba ing sak temene pira-pira watak iku mutakoribatun iku parek-parekan berdekatan saling berdekatan fitiba ilhawa ing dalam anut kesenengan keinginan fama mangko utar perkara ya tasifu kang bersifat bihi kelawan ma sapa wahidun wong suwiji minal akrone kang saking kanca-kanca iku layan faku ora lepas
apa ma al iku ora lepas apa al qarnu kanca al akhiru kang liya an asli saking pokoke ma au an aqdama utawa saking kang luwih gedhe minhu katimbang ma au an saen utawa saking suwiji-wiji minhu saking ma falyatafaqat mangko becik niti-niti yo meneliti sapa man nafsahu ing awak dhewe man wa yutahhir lan bersihna sapa manha ing nafsahu min kulli ma saking saben perkara yadumu kang nyela utawa modo sapa manhu ing mamin ghairi saking liyane man wa nahika lan kang nyukupi sira biha kelawan iki fal yatafaqqat apane tak diban oleh sinau adab kalau taroka mongko lamun ninggal sapa annasu para manungsa kulluhum ya kabeh nasma ing perkara yakrohuna kang padha gedeng sapa nasu ing mamin ghairihim saking liyane nas lastaghnau mongko yekti padha cukup padha ngalap cukup padha bisa ngalap cukup sapa nas anil muaddibi saking guru kang mulang adab kila ditakonake li Isa maring Sayyidina Isa alaihi salam man utawi sapane wong man utawi sapa iku adaba mulang adab sapa man ka ing panjenengan he Nabi Isa kala jawab sapa Isa ma adabani ora mulang adabne ing ingsun ahadun sapa wong suwiji raaitu weruh ingsun jahlal jahili ing bodhone wong bodho tak weruh sainan ing cacat fastanatu mongko ngedoi sapa ingsun menghindari ingsun hu ing jahal wa hakadalan kaya mengkono raaitu jahlal jahal kulluhu ya kare iku hiyaluman iku pira-pira rekayasane man fakoda kang kesepen sapa man syekhon ing guru arifan kang weruh zakiyan kang cerdas basiran tur kang ningali biuyubin nafsi kelawan cacat-cacatene awak musfikon tur kang welas nasihan tur ngersaat ngarepake bagus fitine ing dalem agama farihun tur kober sempat min tahdzibi nafsihi saking bersihake awak eman mustagilan tur kang ketungkul min tahdzibi nafsi awak dhewe ne syekh mustagilan tur ketungkul bitahdzibi ibadillah kelan bersihake para kawulane Allah taala nasihan tur ngarepake bagus lahum maring ibad faman monggo utawi sapane wong iku wajad lamun bisa nemu sapa mendalika ing mengkono syekh faqat wajad mongko temen wis nemu sapa man atau biba ing dokter fal yutazim mongko netepono sapa manhu ing syekh bahwa mongko utawi syekh iku alladhi wong yukhallisu kang bisa bebasake sapa alladhi min maradhi saking penyakit man wa yunjilan nyelametake sapa alladhi ing man min al halaki saking cilaka alladhi huwa kang utawi halak iku bisa dadi ana ing ngarepe iku wis diadepi ana ngarepe man bisa dadi iku ana ing ngarepe man alladhi huwa halak iku bisa dadi ana ing ngarepe man utawa alladhi huwa kang utawi man iku bisa dadi ana ing ngarepe halak boleh bolak-balik cara yang keempat ini cara terakhir nek gak ketemu ya wis mlebu neraka siap-siap baik yaitu bagaimana cara mengetahui cacat atau kekurangan diri ya dengan bergaul dengan sesama manusia apa yang sampean pandang tercela dilakukan manusia maka yang tercela itu hubungkan nisbatkan kepada sampean wong kok do ngono yo aku yo ngono berarti wong kok do medit berarti aku yo medit
Wong kok hasudan ya aku hasudan. Soalnya wong mukmin iku mir'atul mukmin. Mukmin satu dengan mukmin lain itu mukmin seorang mukmin itu jadi cermin dari mukmin yang lain. Jadi sampean kok duwe karakter medit ya aku ya medit wong padha mukminin gitu. Itu cara paling mudah. Atau setidak-tidaknya kalau ada karakter buruk dalam diri orang lain, yo aku menolong tunggale iku. Maka jangan mudah mencela, jangan lebih buruk dari dia. Atau setidaknya sama dengan dia. Atau setidaknya terjakiti karakter akhlak seperti dia. Nah itu nek ngene ya iso, neng ya iso, tinggal tunggu konsisten saja. Kadang iso kadang ora kadang cocok kadang ora gitu. Jadi wanahika bihada ta'tiban. Jadi inilah kira-kira cara yang bisa, yang memadai untuk ukuran kita ya. Kalau saja orang kulluhum yaktarokan nas kulluhum ma yakruhuna min ghairihim lastagnu anil mu'attib. Kalau saja orang itu punya perasaan seperti itu, ada melihat keburukan terus dinisbatkan kepada dirinya, apa yang tidak disukai dalam diri orang lain itu juga, oh barangkali saya juga seperti itu. Kalau orang seperti itu semua perasaannya, nggak perlu ada guru-guruan, nggak perlu ada belajar, nggak perlu ngaji-ngajian. Sudah, itu sudah selesai hidupnya. Itu sudah beres, sudah solih semua masyarakatnya. Neng, ya ayo diajak wong, kita ajak sebanyak mungkin orang yang punya prinsip ini, yakni apa? Kalau ada kekurangan, maka kekurangan itu jangan-jangan kita juga punya. Tuh. Nabi Isa ditanya, Nabi Isa itu selalu dikutip karena memang kesolehannya, kezuhudannya, ya kehidupan asketismenya itu dikutip terus menerus oleh kitab. Hampir tiap bab itu ada teladan Nabi Isa itu. Nabi Isa ditanya, Kanjeng Nabi Isa, panjenengan itu kok adabnya bagus, mulia sekali. Itu yang mengajari jenengan siapa? Ma'addabani ahad. Saya tidak ada yang ngajari adab, tata krama, sopan santun, akhlak mulia, tidak ada. Saya itu hanya ro'aitu jahlal jahil syainan fajtanabtuhu. Saya itu hanya suka melihat ada orang bodoh, kebodohan itu cacat, ya saya hilang. Aib, ya saya jauhi. Saya lihat ada kebakhilan, itu saya anggap itu buruk, ya saya jauhi, itu saja. Itu tidak pakai guru-gurunan, berarti otodidak dan cukup ini menurut ini. Nah itu wahada kullu hiyalu man faqada syaikhan, la piye kowe golek guru ya ora ketemu. Ya. Wong aku golek ya ora ketemu re. Malah arep mbok anggap guru. Ora iso. Wong aku ora nemokno. Itu. Nah, cara yang paling sederhana itu tadi, bergaul dan melihat kalau ada cacat, ada kekurangan, ada akhlak yang tercela, itu ya jangan-jangan saya terjangkiti akhlak itu, keburukan itu, cacat itu. Nah, itu nanti lahan-lahan kalau sudah itu otomatis menyatu dalam diri kita pandangan itu, yaitu kita memperbaiki diri kita. Tuh. Caranya begitu. Kalau ketemu orang yang guru yang sesuai kriteria itu tadi, ya alhamdulillah, karena itu jam sekali itu. Nah, soalnya ini orang guru inilah yang akan menyelamatkan kita. Tapi tadi sudah dibantah sendiri guru seperti ini langka pada zaman Ghazali.
pada zaman kita mustahil. Bukan, begini maksudnya, yang berat itu orang yang dengan sukarela. Mungkin secara kompetensinya ada, tapi koberensinya tidak ada. Kober itu loh, kompetensinya. Lan di EDW kudu tahdzibu nafsihi. Syekh itu harus tahdzibu nafsihi. Sudah tidak ada masalah dengan dirinya sendiri. Habis itu tahdzibi ibadillah. Sing kober sapa? Diparani wong, Mbah kula niki problem ada, itu ada konseling itu, konselor itu, tapi ya tarif itu. Ya sudah ya, syukur kalau mursyid tarekoh itu bagaimana? Asal bisa memanfaatkan, memfungsikan mursyid tarekoh untuk fungsi ini, silahkan. Lah mursyid tarekoh itu murite wonre angger wong kok siji-siji ngene punya probleman. Tapi biasanya mursyid tarekoh itu punya cara sendiri, namanya robito. Jadi tidak, irsyadnya itu tidak irsyadan zahirun, tapi irsyadan batinan. Makanya kalau zikir wirid itu disuruh membuat robitoh dengan guru mursyidnya. Bayangno wajah gurune barang gitu. Jarine guru biat. Ayo kok nek wis ngajine katam biat. Nek kedisian mati. Nah itu silahkan difungsikan itu. Tapi apa gurune mursyid tarekoh ewonan siji-siji. Wis sepuh sisan. Jenengan namine sinten, Mbah? Sing griyane nika. Nggih pun nate sanjang kula nggih. Sesuk sasi ngarep ketemu neh. Kula Mbah Yai. Sinten nggih? Ya wis. Ada semangatnya ada, tapi problem teknis itu tadi sing sulit. Wala bayanu syawahidin naqli min arbabil basair wallahu ta'ala alam bisawab. Al-Fatihah.